Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Aprilia Dwi Cahyanti. Nami kula Salma Tistiaswara Madani. Badhe nembang lan ngatekake makna tembang kasebut. Lir ile tanduri lir sumile tak ijo royo tak sengko kemanten anyar. Kuwi nduweni ati. Minangka dari umat Islam, kita kudu waspada banjur tani saka pacoban lan rasa keset serta nguatake iman marang Gusti Allah. Umat Islam kuwi kudu pantang menyerah lan kudu nguatake iman nang Gusti Allah. Sampun matur penjelasan kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Kudu pantang menyerah. Kok dekat?